Oke, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Udan neh, kok banjir neh mono. Ya Allah, ya. Lah ini wis mendung lho, mak urung budal dodol mendung. Urung budal dodol wis mendung. Mendung, wis mendung ya ra. Apa wong udan diapaan. Iya, Mbak. Mbak, anu kerupukku ning ngarep bongkar, Mbak. Sambele gua. Nek bengi ngadahi papat gak ngentekno. Ning ngarep adae tak lapane nggo ada neh. Mbak Mais gak dodol piye mi? Goreng tempe ya guys. Wis. Nilai ya nilai. Ya Allah, roku diwutakan. Lah kalesak. Sedeng ora, Pak? Kene Mbak tatake kene, Mbak. Nek gak sedeng tak men ada liyanya. Iya, Mbak, aja. Wis asin wis pedes baru. Wis. Kae engko tak dhisikno. Sing sambel ijek. Kok nek wong sing sambel tambah tak kei iki. Oke guys, hari ini dibantu sama Mae Naufal. Iki nggawe apa, Mbak? Sambel telo. Tiriman dihul. Lep. Soale tekang selapane, Pre. I. Padha mrekokok iki. Oke guys, diulek-ulek iki sudah selesai iki. Wis lembut ya, Mbak. Wis mati. Dicampur gembuk sedikit, guys. Soale anu. Telone kurang, Mae bikin sambelnya kurang tenane. Pak Lurah, Mbak. Sambel kok. Ning jero plastike kerupuk mang enek sambele. Ning kalau ning geroboke sing digedodol. Gerobok sing dienggo bakul, Mbak. Sambele kene. Kerupuk iki, Mbah. Kerupuke adahe tanggone adah iki ganti. Ketoke deh. Delok sik. Diulek saja. Anak. Tak jak dodol malah ngantuk. Ayo me. Aku mesakno ngapa-ngapa wis dan bledek kakak tak kon. Ora apa golek duduk. Budone tuwek-tuwek iki mernung. Tidur. Oke. Gorengannya matang, guys. Oke, ada tahu isi, ada remis, ada tempe. Itu omongan player kok le suci nang. Iya, wes. Ngulek sambal telo. Iya, tak pangan. Cokot. Yo kok ngelis sombalang. Mbah tanganmu sing resik, Mbah. Menapa, Nak? Timun. Anakku mbah no timun ki, Mbah. Bloko. Ini kucing apa? Nenek tak kena, Nak. Cak ibah kok besone.
Paling nyilek 200 nih. Atake nyilek sesuk wis entuk dhuwit. Amin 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 1 minggu. Tak balik nol. Aku kok titip nyilek juar sih. 20. Oke, guys. Wis aku tak adus. Wis tata-tata. Kalau goreng-goreng Wis bar. Itu, guys. Ini berbolu. Lokasi Pasar Merah. Iki mae dodolane ijek saithik. Suta aku ora ning ndi kok. Engko ndang keliling sore ndang mule ndang buk. Aku sesuk prei. Ape buah. Undangan ning Garu Alas. Lokasi Pasar Merah, guys. Raja ndak enek. Pira? 3 5 5 Bosi iki ngono ae penggaweanem iki. Kok iki marane nek wong tuku aku gak, Mbak, tak pliyek kowe. Woi. Oke. Jam 1 titik wis. Oke, guys, tak lanjut ya, guys. Ya Allah, gak ngatasi, guys. Keliling hari Sabtu. Ora kok bersyuting soalnya ya awake make kesel karipan bar dagang ning ketoprakan ya, guys ya. Ya Allah, dodole ya rontok darurat, ya jenenge wong pergawe iki ya ana sepi ana rame, kadang ya sepi, kadang ya rame, wis ngono ya guys ya. Penggawean ki ya ana laris ana gak laris. Alhamdulillah dodole menu make rontok gak penak. Soalnya mulai bar maghrib sampai jam 2 dan deres ketoprak enek sing ndelok. Kerupukku tak ditopo ning ngene Pak Carek Mernung, sudah tak ambil tak jual kemarin. Oke. Ya Allah. Udan deres gluduk angin ya apike iki ora ana omah sing rubuh, ora ana gendeng rantok sing akeh apa, guys? Kali banjir. Mae mulai kadodol banjir. Dadi hari Jumat malam iki udan terus bledek ngampar-ngampar ya, guys ya. Ketoprak air nek sing ndelok ning Mernung. Iki mae kok judule rondo apes. Dodole apes udan deres, ora nek wong nonton. Sing delok yo renek jajane mae ijek separo tak jual kemarin kuwi. Wis jus muga-muga yo matur nuwun ae wong awake dhewe iki iso dikai kesehatan karo Gusti Allah. Kayak selamat panjang umur,
Aku ya semono uga ndongakno sing wong sing nukoni mae muga-muga ya lancar rezekine, panjang umur, sehat selalu, karo sing ning luar negeri sing bergawe ning diae ya ke ya. Aku selalu mendoakan yang terbaik. Untuk sementara hari ini aku belum bisa live TikTok. Soalnya ya anak masalah sithik ya guys. Ora apa-apa sing penting delok Facebook broku wae. Ngono ae ya. Wis salam kanggo semuanya bolo-bolo ning diae, luar negeri, luar kota, luar daerah dan dimanapun Anda berada. Wis kontane ndekne tak terus saiki mulai dodol ya udan deres meneh, bengine banjir. Lah pokoknya iki ning Jawa Tengah selalu ada banjir. Banjir banyu sama banjir tikus. Tandurane diorak arek tikus, banjir banyu ngentekno abrakan. Wis ngene. Wis main nandur jagung ya wis bareng ngabuk 2 kali. Iki wayahe ngabuk neh urung kelar iki. Sik golek modal, sik golek wong tukang nabuk. Oke. Ya wis ngono ae. Tarahe wong ning donya ki ya ana apik ana elek, ana cepet ana ora cepet. Enek banjir kudune ya ora enek ra banjir. Sarak homo-homo ki meneh ya akeh. Wis kontane ngene ae. Slamete aku ki ya iso ceker-ceker kaya pitik, iso golek dhuwit neratan. Oke guys, tak cukup semeneh kontene dina iki nek tutur kataku ora jelas. Mohon maaf, salam kesehatan, salam seger waras untuk semuanya. Cukup sekian. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jumpa lagi di kontenku yang selanjutnya. Wassalam.